warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bolo. Iki tangi teng Mas sisuk diteri panenan bolo. Jadi kita iki tapi iki berarti ngene wong Karjono karo Sopo iki bolo. Itu kudu hasil ngontan bolo. Iki hasil panen ngene mau tuwa ini. Ini Pak aku dadi iki mau duwite esuk-esuk wis diterne bolo. Jadi hasil panenan tahun ini musim ini alhamdulillah rada menurun tapi gak apa-apa lah. Yang penting isik ngunduh, isik dikek rezeki ya toh. Daripada belas gak ngunduh. Mangane wis sak pira-pirane diterima ngono rezeki. Ma. Ladalah. Ngon sae. Katanya pekerjaan putra Lah Mas Putra. itu ada 105 tak? Hah? Wadalah. Mas Putra di? Nah, bangun. Mas Putra bangunin. Puk puk. Puk puk. Bangun. Jadi sudah dikeplak no Mas Putra. Bangun. Loh, Pak. Terima kasih Pak. Terima Putra sudah. Terima Putra sudah Pak. Musuh gereng ya Pak. Oh gereng ya. Kan juga dikeplaki. Loh, iya, mau keplak ya? Bukan loh. Loh, gak boleh. Jadi mau Terima Putra lagi sih. Loh. Gede nih pada Mas Putra enggak? Gak boleh sakit.
Gak boleh. Terus tangan terus. Lep. Ya, terus. Gak boleh nakal. Tadi gak boleh nakal. Tapung. Dadah ini. Dadah. Nah itu iwak kayak kolam ya. Nah, tenone kolam. Iya. Nek dek ben lote sapa mbok gowo kae? Lote sapa? Letekan satu. Gowo ya. Enggak. Tekan golek. Iya ngene kan gitu. Ya. Bisa ganti. Dulu. Iya dhewe. Ndak. Tak eto. Wes. Wis seprapat wis, seprapat kae. Wis setengah udah, Bang. Setengah udah kok. Terus tak? Wes apa? Wis tiga Wes timen ya. Oh, wis. Tanggung sorbang apa aku ron susu kae. Langsung bujuk kabeh apa? Yo kabeh. Oh, kabeh. Berarti setengah duitnya mesti kayak deh berarti. Wes tak paling susu kae tanggung sor. Ojo rono Mas, wae rada rono rada ngidul. Lah. Trail iki diitung. Nah itu lah, gue kok kono-kono. Tapi ning kono 50 ning kono iki melu ngunamu iki. Iya to ning kene ya. Heeh. Ya bener urusane aku. Oh. Dipotong sih iki. 50 to? Ora dipotong. Gak. Ora. Ngene no. Kuwi ning kono 3 juta 720 ning kono. Iki pasti pasti. 3 juta 772 iki. Bener iki. Heeh. Berarti aku ngijoli lebih saya. Yang terakhir dia ini mangsa kuwi 10.000. 10.000. Lah malah gak ada lebih. Iki gitu rek kari aduh kaya temen. Berarti ngekei 50 ono. Ben gak apa-apa. Ning lilingen ngono ae, ben timbang dhewe gak apa-apa. Ya bener. Terima kasih.